Minangka tanaman ingkang limrah dipun tanam ing taman hotel Bali Griyo lan menapa dene kantor, Plumeria jinis Pinky dumugi wekdal sakmenika tasih kaloka ing kalanganing para sutresna tanaman. Kejawi sekaripun ingkang endah, tanaman menika ugi gadhah bleger ingkang endah dipun tingali. Naminipun Plurenia Pinky Redis, asalipun saking Amerika Latin. Inggih leres, taneman kamboja menika kalebet kamboja hibrida asil saking silangan kamboja lokal. Sekaripun Plumeria jinis Pinky Redis menika pancen radi beda kalian jinis kamboja lokal. Kelopak sekaripun langkung wiar, oval lan radi keriting. Inggih bab menika ingkang damel para tresna Plumeria sami remen. Keporo kathah buru taneman menika sinaosa reginipun ugi boten saged dipun sebat mirah. Semanten ugi bentuk utawi blegeripun taneman Plumeria ingkang asring dados pajangan ing Taman Joten, Bali Griyo, sarta laladan kantor. Kabandingaken kalian kamboja lokal, Plumeria jinis menika boten patio inggil, ronipun ugi langkung alit. Sekaripun ingkang ngrembuyuk dados sesawangan ingkang neng semaken. Krimat Plumeria menika ugi namung prasaja sanget, taneman menika boten remen toya megung, mila anggenipun nyirami cekap kalih dinten sepisan. Ingkang wigati rabuk kandang sampun ngantos kesupen, kedah dipun sukaken kanthi ajek saben kalih wulanan. Menawi nutrisinipun kacekapan, Plumeria menika badhe nyekar tanpa seren ing sepanjanging taun. Menawi wonten setunggaling wekdal ronipun sami gogrok kalih minggu sak sampunipun badhe nyekar. Saged kawuningan regi Plumeria ingkang sampun dados ngancik gangsal yuto, sawetawis ingkang ukuran tanggung gangsal Rp100.000. Mekaten Hendri Saputra lan Abdul Rohim Asung Palapuran.